Pungkus. Nalika Prabu Kresna Dwipayana lengser kaprabon ing Astina, banjur digantèkaké Pandhu Dewanata, yaiku anak nomer lorone. Anak nomer sijine yaiku Drestarastra. Drestarastra niku wuta wiwit lair. Miturut adat lan tradisi ing Astina, wong wuta ora bisa dadi raja. Mula perkara kasebut sing bakal dadi jalaran anane perang Baratayuda. Nuju sawijining dina, ana sayembara kanggo mboyong Dewi Kunti. Pandhu kasil mboyong Dewi Kunti. Nalika nuju dalan ing Astina, Pandhu uga kasil mboyong Dewi Madrim lan Dewi Gendari. Bareng wis tekan ing Astina, Pandhu kuwawa weruh kangmasé bujang. Sawise Dewi Kunti mbobot anak nomer 1, dheweke mbobot meneh anak nomer lorone. Nanging anak nomer lorone lair wujude bungkus. Prabu Pandhu kuwatir lan bingung. Prabu Pandhu nemoni Begawan Abiyasa. Begawan Abiyasa paring dawuh supaya mbuang bayi bungkus mau ing alas Gandamayit. Prabu Pandhu sarujuk nuli budal alas Gandamayit didherekake déning Arya Widura. Sawise tekan alas Setra Gandamayit, bayi mau dibuang lan disalehke. Pirang-pirang dina bayi bungkus mau ora bisa disuwek kanggo kuku utawa untu kewan alas. Dina ganti dina, bayi bungkus mau tetep ora bisa kabedah lan bungkuse mau tambah gedhe. Prabu Pandhu uga kagungan putra maneh, anak nomer 3 diwenehi asma Arjuna. Ora watara suwe, Prabu Pandhu kagungan putra kembar saka Dewi Madrim kang asmane Nakula lan Sadewa. Pangeran Sri Gandalpati nduweni siasat arep nyingkirke bayi bungkus mau. Suwene bungkus dibuang ing alas kurang luwih wis 7 taunan, bayi sajroné bungkus kasebut tambah gedhe. Dewi Sumi paring anugrah busana kasatriya marang bayi sajroné bungkus. Bathara Guru banjur ngutus Gajah Sena kanggo bedah bungkus. Sang Gajah Sena sawise tekan alas Setra Gandamayit nuli nubruk bungkus mau banjur diedak-edak. Bungkus kang diedak-edak mau malah saya gedhe lan santosa. Pungkasane bungkus mau digading banjur bisa dibedah. Saka bungkus kang bedah mau mijil satriya gagah prakasa. Satriya kang ana sajrone rumangsa keganggu. Satriya kasebut nuli perang tanding kalawan Gajah Sena. Dene sukmane ngrasuk ing badan satriya kasebut. Bathara Narada kang pirsa kahanan kaya mangkono banjur paring asma Bratasena. Iki crita Pandhu putra lahir saka Ibu Kunti, awujud bungkus sang jabang. Dewi Kunti susah ati, putra Dewi Umayi. Gajah Sena mecah bungkus, malih dadi manungsa, dadi satri ya sejati. Pinaringan kanthi nama Bratasena.